endai alam dening Arfi Dia Pratiwi. Yen mandeng alam iki pikiran susah dadi endah, anggugah semangat urip kangge jiwa iki. Atipun dadi sumringah lan bungah. Yen deleng uwit ijo royo-royo awujud ciptaan sing kuwasa lan kesucian sinar surya kanggo padange dunya iki. Puji syukur matur nang Gusti Allah marang kaendahan isine ing bumi sing kudu dijaga lestariane tanpa ngilangake kaendahane.